Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rejekine. Iki aku nenggone jalan raya Besule, Kecamatan Besuki, Kabupaten Tulungagung. Tepate nang pertigaan masuk jalur lintas selatan dulur-dulur. Jalur lintas selatan kang hubungake Tulungagung karo Kabupaten Trenggalek. Kabupaten Tulungagung dimulai saka sekitaran Pantai Popoh, Pantai Gemah, tembus Pantai Prigi, Karanggongso, Pasir Putih, Kabupaten Trenggalek. Kia Pak Edwi mulai masuk jalur lintas selatan dulur-dulur. Lalu lintas cukup rame, pancen ki mau dino minggu. Terus jalure yo kingko bakale cukup dobo. Muga-muga dulur-dulur sabar, terus nonton video iki sampai tutup. Kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, monggo enggal subscribe lan ojo lali tekan tombol loncengnya, supaya yen ana video anyar saka aku dulur-dulur cepet mangerteni. Ora beda karo perbukitan liyane dulur-dulur. Dadi sanajan isih ana wit-witan kang katon ijo, tapi sebagian wit-witan yang perbukitan. Dadi perbukitan kene iki diarani pegunungan Kapur Selatan dulur-dulur. Dadi memang tanahe didominasi karo tanah utawa batuan kapur. Dadi ora gumun yen ing wilayah Tulungagung, khususe ing pesisir pantai, iku ana industri batu kapur, granit, marmer lan sak panunggalane. Lah anane penambangan iku mau gelem ora gelem ya wit-witan nang perbukitan sebagian ditebangi. Nanging cukup lumayan sing tak jaluk nang ngarepe kuwi pemerintah ora lali reboisasi utawa menghijaukan lagi perbukitan, kan sebagian malah sebagian besar dulur-dulur wis mulai gundul. Amarga yen ora ana perubahan tetap dijarani gundul mau, bisa-bisa yen nenek udan deres bakal ana bencana tanah longsor. Dulur-dulur iso nonton kiwa tengen, sanajan ana wit-witan tapi nurutku durung maksimal. Jadi durung telat yen pihak terkait pemerintah daerah khususnya enggal-enggal wae nganakake penghijauan utawa reboisasi. Ki jam sekitar jam 10 dulur-dulur, aku mau berangkat ke Kediri sekitar jam 8. Jadi perjalanan yo karo tengah jam luwe, meh rong jam. Leren pisan ngopi neng daerah Mojo lur mau. Yen minggu ngene iki pancen lalu lintas rame banget, utamane sepeda motor utawa para biker. Amarga biasane yen wayah budalan isuk ngono kae sekitar jam 7.8 sampai 9 iku lalu lintas cukup padet. Arus kendaraan sing nuju papan rekreasi. Mengko sekitar asar iku uga rame amarga para pelancong sing saka tempat tujuan wisata bakal balik neng panggonane dewi-dewi. Kaya neng niki lur, kondisi terkini jalur lintas selatan utawa JLS Tulungagung kang tembus wilayah
Kabupaten Trenggalek. Ki sawetara aku sih ana Kecamatan Besuki dulur-dulur. Lah kiri dalan katon rameku wahana anyar yaiku Pantai Midodaren. Cuman ya memang kanggo dino iki niatku ora mrene. Niatku pengen nonton kondisi terkini JLS utawa jalur lintas selatan Kabupaten Tulungagung tembus Trenggalek. Sekitar 2 kilo atau 3 kilo mana bakal kepetuk Pantai Gemah dulur-dulur. Jadi neng wilayah Besole sak liyane ana Pantai Popoh, terus ana Pantai Niyama, terus Pantai Anyar Midodaren mau, terus Pantai Anyar neng wis rodok lawas, Pantai Gemah sebelah ngono Pantai Kelatak. Jadi yang dolan ini dulur-dulur ora bakal rugi-rugi nemen, mergo sekali kunjungan niku akeh tempat sing iso diparani. Jadi mulai Popoh, terus Pantai Niyama, Gemah, Kelatak, terus Bablas, jarak sekitar 20 kilo bakal ketemu pantai-pantai ing wilayah Trenggalek. Ono Pantai Karanggongso, Pantai Pasir Putih, Pantai Mutiara, Pantai Prigi. Lagi wis teko Pantai Gemah dulur dilungkas paling enggak sampai 2 menit. Kafe-kafe gung pati akeh dulur-dulur, amergo saka kene view-ne ora pati apik, nanging mengko yen mulai Pantai Gemah terus Kelatak munggah kuwi bakal akeh view sing instagramable dulur-dulur kang bagus yen dinggi objek foto. Ngarep kadoan kae katon laut lepas. Lah katon putih-putih iki area Pantai Gemah dulur-dulur parkiran tepate. Ki dulur-dulur bakal tak jah mampir ngopi dhisik neng gone ngarepe Pantai Gemah dulur-dulur. Amergo aku pancen yen ngopi neng kono kuwi mergo panggonane adem. Terus ono toilet, ono musola, yang pengen sholat itu gampang banget lagi dulur-dulur. Kafe sing bakal tanggi leren, jadi pas gandeng karo musola. Bu, kopi ireng napa, Bu? Brotoseno. Brotoseno. Oh, Brotoseno mawon. Nggih. Anu, Bu, mboten gula. Paitan. Awakmu apa? Gude niku. Oh, tunggale gude, tunggale Brotoseno tanpa gula. Kene sinyal kene. Kene. Ku mau mung pesen iki kopi tanpa gula dulur-dulur, kopi Brotoseno. Asine ngono iki produk Kediri tapi
malah kawentar ing Kabupaten Tulungagung. 99% warung utawa kafe ing Tulungagung kopine Bratasena dulur-dulur. Oke, wis ngopi saiki bablas nang Kabupaten Trenggalek via jalur lintas selatan. Kise wilayah Pantai Gemah dulur-dulur. Wit-witan yang perbukitan lumayan ijo, apa meneh pancen saiki lagi musim panas utawa tiga, dadi ora maido yen ora pating ngrumbul. Ki dulur-dulur, awak dhe mulai bakal munggah bukit jalur lintas selatan saka Kabupaten Tulungagung nang Kabupaten Trenggalek. Jarake gak sampe 20 kilo dulur-dulur yang kok kene. Terus perjalanan dijamin lancar mergo dalane halus lan gedhe. Yen mung nggo simpangan mobil wae gampang banget, wong bis wae uga simpangan gampang mergo dalane pancen gedhe dulur-dulur. Iki sing eksotis mergo pancen dalananya dadi belah bukit. Dulu tidur iso mirsani ki wontengen kaya ngono kuwi. Perbukitane didominasi karo bebatuan dulur-dulur. Wis mulai ana kafe lan bakal rame yen pas view sing apik dulur-dulur. Lah kiwo ngarep kae, terus area nggo parkir ombo banget. Beda banget nalika aku rene rong sasi utawa telung sasi kepungkur dulur-dulur sih sepi. Saiki wis akeh kafe koyok ngono kuwi. Terus kondisine uga rame banget, akeh mobil-mobil diparkir dulur-dulur. Santai wae, gak usah kesusu. Waktune ya rada lodhang. Mergo rencana Bali ya sekitar jam 5 utawa jam 6 sore dulur-dulur. Sawetara saiki sekitar jam 10:30. Yen tak hitung ki mau wis ana belasan kafe dulur-dulur. Ya, apike jalur lintas selatan iki didominasi karo view pemandangan laut bebas pantai selatan dulur-dulur. Contone iki. Thank you.
telung sasi kepungkur iku pas panen raya duren dulur-dulur. Dadi sanajan ora akeh kafe wektu kuwi amarga panen raya duren, dadi yo pinggir dalan ngono kuwi belasan bakul duren. Yen saiki pancen gak patek musim, sanajan tak deleng mau ana beberapa penjual sing lagi dodolan duren dulur-dulur, paling yo turan. Jadi yang dulur-dulur pengen santai-santai montoran utawa gawe mobil, jan panggonan kene iki rekomendin banget. Mergo ki mau aku ngejak kanca dadi rodok kalem-kalem, gak seneng dijak ngebut lur. Lah contone kaya ngene iki, irisan perbukitan pegunungan Kapur Selatan dulur-dulur. Dadi ngono tok wae dinggi background foto wis lumayan bagus. Wis mulai ketok tanduran cengkeh lur. Dadi neng wilayah Tulungagung Trenggalek pantai selatan iku pancen akeh petani cengkeh. Yo ki mau cuman sayange siji lur, gak ono tondo perbatasan antarane wilayah Tulungagung karo Trenggalek. Kanggo dulur-dulur sing penasaran kaya apa kondisine JLS utawa jalur lintas selatan, kae lur ngarep ketok biru, kae laut lepas lur. Iso nonton videoku wis ana loro, nalika JLS iki sik ditutup lan nalika JLS iki sik sepi. Iso dibuka-buka nek channel iki. Kanggo dulur-dulur sing durung subscribe, monggo tak elingake enggal-enggal subscribe lan tekan tombol loncenge supaya yen enek video anyar saka aku dulur-dulur cepet mangerteni. Kita grumbul lur wite khas kanan jalan iku cengkeh lur. Kaselingan karo wit duren. Uga wit klapa lur, akeh banget. Lah ngarepe lur sing kaya ula, view-ne apik banget yang dinggo background foto utawa video.
iki rasane awake dhewe wis meh teko pantai Prigi dulur-dulur. Titenane gampang, pokoke yen wis dalan mulai mudun iku bakal nuju pantai-pantai ing wilayah Trenggalek. Terus gini teni maneh iki dulur-dulur bukit sisih tengen iku disemen. Mungkin bakale kanggo ornamen utawa kanggo apa ngono. Nandhakake yen awake dhewe iki wis mulai masuk wilayah Kabupaten Trenggalek. Lah kae wis ketok teluk wilayah pantai Trenggalek sing petepetan ono pantai Mutiara, pantai Pasir Putih, pantai Karanggongso, ono pantai Simbarunce. Terus kiri jalan gumbul-gumbul iku wis cengkeh dulur-dulur. Iki awake dhewe teko wilayah pantai-pantai ing wilayah Trenggalek lur. Tepate wilayah Kecamatan Watulimo, Kabupaten Trenggalek. Wes ki lalu lintas mulai padet amarga arepe nikung dulur-dulur mlebu neng wilayah pantai Karanggongso. Yen lurus iku arah pantai Prigi dulur-dulur. Ki awake dhewe menggo neng pantai Karanggongso, terus ono pantai Pasir Putih, uga pantai Simbarunce. Iki wis teko parkiran lur. Mergo pancen rame banget dadi arepe parkir wae sih antri lur. Iki video arepe tak akhiri dhisik, mengko ana liputan khusus nggo pantai dulur-dulur. Iki mau titik beratku pancene neng JLS utawa jalur lintas selatan Tulungagung Trenggalek. Ki wis teko parkiran. Bek banget. Wis mbuh kuwi ruwet bise akeh ram. Montorku tak parkire nek kene wae. Wassalam.